Iya, iya. Niki mangke biar sambitan. Jam 1 jenengan kiat. Loro kuat. Jam 3 kuat. Aku gak kuat yo. Ngono sik takon. Wong wedok iki ngono kuwi lho ning isore kuat. Lah sing lanang Lempoh no lele. Ubur-ubur iki lele, lempoh le. iso ngono takon malah nantang wong wedok. Kita hibur dulu masyarakat sini. Betul nadanya sekali, Pak supaya. nadanya ning kono. Heeh. Iki lho matane. Biasa guyon mata ning kono. Kok C, coba C. Lak suaramu kan enak-enak. Iya. Awake dhewe ning kene harus bisa mengasih hiburan. Oke. Ya ora? Oke, Soko Kak. ngerti tahun ngarep sok ben acara ngene Nanggap ngene iki, Nek. Iya no. Dadi- Pak Yat Moko iki wong penakan. No. Penakan apa meneh iki Pak Haryanto karo Bu Siti. Alah aku mau dikei ndoke Bu Siti. Masuk. Lah iya to. Kok apa ki Pak Yat Noko Ibu Bulurah aku dikei ndoke Bulurah mau. Masa Yat. masa buyat. Heeh. Ndoke Pak Yat kan. Anu ndok kaset lho. Ndok sik. Lah aku mau njaluk ngombe ning kono ning gene Bulurah. Njaluk ngombe ngene Bulurah. Lah kowe sing anu sapa to kowe? Lah aku sing kene sing manggil kuwi Bulurah kok. Masa kamu Bulurah? Aku lho Pak Hari. Masa? Aku Bulurah karo Bu Siti Saropah. Lah aku lho Pak Hari karo Aku sing ngundang sing wedok-wedok. aku sing lanang-lanang. Berarti kowe mau mampir gene Pak Hari. Mampir rono dikai apa-apa le aku le sosise Pak Hari ditokne. Terus sosise Pak Yat. Kok sosise Pak Hari. Mas, mas. Aku ning gene Bu Siti Rofiah, Bu Siti Saropah apa Bu Rofiah? Jumbo? Gene Bu Siti Rofiah. Ya. Aku njaluk apa ayo ditokno. Masa? Aku njaluk teh. Langsung teh Bu Siti metu. Masa. Aku njaluk susu, langsung Apa tak? anu, langsung susu meleke. Oh iya metu. Susu meleke ditokno. Wong iki nyambut gawe ngene iki penak wae dhewe. Penak. Delok tapi isin le. Nyapa lu isin? Munggah didelok wong sakmono kae diguyu. Emang kamu kan pedot. Pak Tungtung Asolole. Adan coba mayor. Minta lagu. Kamu- Awakmu kaya mudeng-mudeng kunci ya. Aku iki kunci lah. Kowe ora percaya, aku pencipta lagu lho. Lah lagumu apa? Kangen suarane. Kangen suarane itu dari C minor. Oh kuncinya C minor. Kuncinya C minor. Lagu kangen suarane? Heeh. Oh ngomong lagu iki mau Satri Pekok kuncinya apa? D minor iso, A minor iso. Lah nek lagune kelangan. Kelangan gawe. Kuncine? Ala aku biasanya D minor. Oh D minor. Ya. Bojo loro kuncine? Yo minor kena, mayor gak iso. Lah nek bojo galak kuncine? Bojo galak iki kuncine pokoknya sabar le, lah bojo loro. Nadane. Kowe lagune iya. Iso ya? Lagune Romai Rama iso ya? Oke bisa. Bila kamu di sisi wedok kowe tak. Oh wedok. Masa aku wedok? Iya. Bila kamu bila kamu di sisiku hati rasa syahdu. Enak suaramu ya. Satu hari tak bertemu hati rasa rindu. Itu Ku yakin ini semua nyanyi Dikeplaki lho, Pak. Dikeplaki kaya artis geliga kae lho. Gak. Aku ada caplang. Kae lho sing menyanyi. perasaan cinta tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Jaluk model ki pakai tak ladeni lagi Pak. Khusus dadi kalang kene. Iya pokoknya lek maca toprak isoan. Wah, pokoknya aku iso pakai dandan wis dandan ngene iki aku. Ini tak dandani. Ya, Ben ketok wedok. Ya ampun. Ndakku mbok gramason to le. gramasan iki semur. Semer. Semur batok ndasmu. Ayo. Dandani. Ngene iki ora ketok. Ya piye to? Ya Wedok. saya kalau kowe iki wedoke kowe, iki lanang wedoke blas. Ora iso dandan wedok kowe ora iso dandani ngene iki lho. Heh? Ngene iki lho dandan wedok iki. Masa dandan wedok enek anune ya? Enek pakeme dhewe. Oh, berarti beda karo liyane. Beda. Lah liyane kan biasa lugu, nggih wig,
Wih, gak usah pakai wig. Ora usah pakai wig. Oh iya. Oh iya iya. Kayak si cinting. Oh saibah. Oh saibah. Oh saibah. Apamu pindho aku pindho. Oh saibah. Dua, gapat. Oh saibah. Sayang kowe, muga-muga wae akeh ndang dirapekne. Kowe yo tak sayang, aja sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Oh saibah. Berarti lak mau lagu-lagu apa wis? Lagu apa iso? Lagu apa lanang karo wedok nih iso. Lah pakai antarane lanang karo wedok dadi siji iso. Ya iso. Ya coba. F pakai F coba. Iki lah lagu. Iki. Iki kuncine ning kene iki tenggorokan. Bulu mencing. Ngerti ora? Lho. Nah. Wong ayu tresnamu. Tidak usah tepuk tangan, tidak usah. Ayo tresna. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus ateng. Niki dikempet tok ngene iki lho. Hatimu Tresnaku tulus jroning Lagu liyane panggah iso. Ya liyane. Model piye nek? Sembarang apa lagune? Kakok E minor. E minor. Pindho Ora usah nggih kuwi iki lagu ora usah. Iki lagu Pindho samudra ngeten iki pun tresnaku Aku tak celune. Sok sayane kang sumuna biaring
malah kaya Masalah kowe nyanyi. kaya dolanan zamanku cilik. Masalah nyanyine kowe kurang totalitas. Berarti lagu sing anyar. Wong ya sing anyar Sing saiki. anyar saiki ya penak. Nadane. Sebelum aku Anata pacaye apate keke na apatia apate keke ku apatito apati good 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 apataye Aku arane nih. Anata pacaye apate keke na apatia apati keke ku apati Iki lagu apa? bokongen iki lagu apa? apataye Alapatala tangkapat kapat kapat. alah mbok ala patat-pat Lah kowe ala kapat Lah lagumu ra kena kok. iki lagu apate iki lagune apate Oh, isi. Jaman kere Jaman kere sambat ning koncone basa sungke roh kanca jiblek wae ana duwe kok diemplo dhewe ngono kuwi kanca sing piye matane gak kenal Oh, kena dimplok dhewe. Wong edan. apate lagune yo ngono kuwi Tapi lek saiki jaman saiki emang lagu ki akeh aku sak rapal lagu. Tapi lek lagu mbiyen-mbiyen, lagu yang zaman kondangnya itu 2015 iki aku sing nonton. apa lagu Minor coba. Nyanyi karakter vokal, Iya. iki ngomongi karo kanca-kanca seniman-seniman nuwun sewu. Karena vokal itu kita nyapo kok percil ki suarane iso melengking Iso dan dhuwur. tinggi. Heeh. Karena enggak makan gorengan. dadi ora mangan goreng-gorengan kaya to Sotil, kaya lajan, kompor. Maksudnya sing berbau minyak lho. oh tidak berbau minyak Oli. mangane Oli tatapan gue ora tau mana. berarti mangane sing adem-adem ngono kae ya Kau yang mempesona anggun senantiasa. masa ngono kuwi dhuwur Dur. malah lagu kurang dhuwur to Enggak. Sangat penyanyi profesional masa sak ngono ya Pak Bu ya Kau yang mempesona anggun senantiasa. kurang dhuwur Aduh. penyanyi profesional aku gak sak ngono dhuwur nek Kau yang mempesona anggun dhuwur nek Dhuwur. kurang dhuwur ngono profesional ku gak Sana ini lepas. Kau yang mempesona anggun senantiasa. dhuwur kurang dhuwur Kau wah bosok. Lah sakmene ae masamu. Lu kancane ya pedhot. rumah aku nek isih kuat Yo ora kuat. kaya mbiyen ngono kae Ora kuat wis biyen saiki wis beda. oh iya awakmu saiki wis kaya tuwek ya Pak ya Ya wong nom lele. nom apa Aku lho umur selawe. selawe kaya selawe umurmu wis 47 Wah, aku itu mbakmu. Tapi lagi koncone kan oke. Kowe meneng ngene kene tak celuki mbakmu. Iya. Diluk. Sik. Woi, entar ana kono ya. Oke. Iki kok ceritane kowe dadi apa? aku jadi raja Kowe raja singa gelem kowe. wadah Raja singa. Wah, rajane wis enek kowe beda. oke para hadirin yang berbahagia MC Nono. oke Sik ning mburi. oke Sik nyolong pari. wis nyolong kari Ya nari. Remo lho. Lah kowe roh. Sudah, Bos. Kowe apa roh kowe? Asal mula tari itu dari mana apa roh? Ora mungkin roh kowe. Asal mula tari ning Jawa iki lho teko ndi? asale teko ndi Lah do Indonesia kowe ora roh. gak ro Nanti Ngono melok toprak. Jeruk kowe lah. yo tari yo teko Nah. Solo Pak Bukan dari itu, Bebek. Tarian ki. tekan di jajal. Tarian ki asline ancine teko Selat Bali. Antarane wong Banyuwangi karo wong Bali tukaran perkorone abang-abang nyermumu ning tengah Selat Bali. apa kuwi Iya, mbah abang-abang ra roh. Kowe roh. Wong Banyuwangi Iya. jogete kan ngene. Tang. Iki ngece abang-abange ape nyedot ning Banyuwangi. Ngece. Mari ngono, Bali roh. Ning kono apa abang-abang ning tengah selat dicincing ben gak Terus? awake dicincing karo mendelik. Opo?
kulon playune. Iya. Mlebu ning kriyan. Oh, Kriya. abang-abang kuwi mau Pinggir tol. dicekel tibake, Pak. Ora roh, ora nek sing roh. Kuwi panas apa adem to? Nyeblok ning andenge tol, mari ngono nek tukang becak ning ngono. Iya. Didelok apa iki terus didemok karo sikil. Tur. Hop. Iki panas. Iki gak kuat iki mau. Iki nek gak kuat terus panas. Ditendang karo wong kriyan. Tendang wong kriyan. Liwat Solo. Wong Solo ngliwati abang-abang liwat apa mung ngene tok. Lho. Oh, ning dhuwur layangane dadi oh ulat-ulat. Mari ngono ulat-ulat muaku ngulon parane nyeblok ning Bandung jeglek ning pinggir kali enek wong wedok apene adus dilungguhi enggak roh dari Jaipong. Oh, kepanasan iki mau. Ora roh ceritane. Mari teko Mari teko. Bandung, Jawa Barat. Terus lah sing ngene iki Sik, karo kancane terus diwehno ngene iki. ora kuwi ra rono kuwi. Lah ning ndi? Gak rono kuwi. Langsung marahin ning ndi to, Pak? Sak tak pikire sik. Masa gak ngulon to, Pak? ngulon. Oh, ning Monas. Eh, Ning Monas. terus ning mana? Ning Monas ning kono nek wong gedhi-gedhi. Iya. Mari ngono kena ndase mak deng. Mari jogete ngene ondel-ondel. Oh, dadi ondel-ondel. Terus Mari teko Monas. sik tak pikire sik. Pak, jaremu awakmu ngerti. Ya sik to. Asal usule tari. takon ya sing sabar. Asal usule tari. Mari ngono. Sik sabar iki. Mencowolot ondel-ondel. terus dadi ondel-ondel ngene lho. Iya. Mari mencowolot ning Papua. Wah, tuh irem to. Ben tak dohne. Nang Papua terus ana. Ning pinggir ono nek wong lanang-lanang terus nyekel. Terus lah kok dimplok. Wong luwe. Yes. Nah, iki gawe-gawe iki mesti jelas. Wong karo Apa abang-abang sing kepanasan dimpek. Lah kowe masalah percaya karo bedak. Tapi Lah, paling masakane awakmu ngerti tenan. ngerti lho. Lah koyo Manggrok niki kan awak dhewe Nusantara, mang ono Remo ono, terus iki Barat ono, terus bareng ono apa iki mang aku mang India ono, sampean mang nembang-nembang ya Tapi ono. lajene kolaborasi. Namanya kolaborasi. Itu harus semua itu harus bisa. Mau nek kono Kayak nyanyi contohe. wedok iso. Oke. Aku joget iso. joget karo nyanyi iso. Iki lho pintere ra ukur le. Pinter apa? Iki ngubetne bebek kabene kancane rong dikokne sampai saiki pinter. Aja kaya ngono isini-sini karo warga Jatikalang. Lah Iki sampean iso mono- apa to, Yu? Lho, paling enggak kan iki cedek desaku kono. Lho, masa iki kowe wilayah kene? Enggak ih. Ora. Maksudnya lho kowe iki wilayah Iya kene. daerah kene omahku kan cedek kono, Bos. Cedek omahmu. Iya. Lah kok ora mbok kon mampir? Lah lapo ngampir noko. Yo kan lapo-lapo. Yo. Lah apa ngampir awakmu wong pakanan dipangan dhewe iki entek lho. Oh, iso lek perkara ngono iku gak usah angel-angel. Oh. Mbah Lurah wis ngendikan awak dhewe nang kene iku menghibur masyarakat Jatikalang apa meneh bersih Desa. desa. Aminan nyoba. Aku wis ngibur, Amin. ono ngibur. Iki karo awak dhewe kan ketekan tamu spesial. So. Ya kan Mbah Lurah ambek adik-adik kita. Oh, anak yatim piatu. Iya, karo menghibur Nggo, mari ngene. nah mari ngene. Habis ini Pak Haryanto sama Ibu Rofiah, beliau diaturi naik panggung. Habis Oh, ini, iya. habis lagu ini. Bu Lurah ya. Bu Lurah Bos? sama adik-adik dari yatim piatu juga.